Ambiku ra mbok oleh iki piye genahmu iki? Tak gelap mau. Oh, iki partner ngaret to. Janten aduh. Aji, ngaturaken wilujeng siang kunjuk wonten ngarsa sing ngantika para tamu para tingkah sedayanipun Mbak Ayu. Nggih, saderengipun dalam mengatakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Sugeng lelenggan kanthi sekeca sinambi midhangetaken saha mirsani Panji Laras. Padahal iku sowan komplit, Mas. Sowan komplit menika paket komplit dari DP Multimedia. Iya. Jadi ya sound system campur sari syuting saking DP Multimedia Kajang. Lagi delalah juragan Kajang ya teko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Mbak Ayu, paring suga telipur nenek Payu Piyayi Putri iki sing pas manggone kepiring kiring. Oh nggih. Ora entuk manggon sisih tengen iki. Amit ya, Mas. Wis bacut to. Ya amit ya ora apa-apa, sing penting amit aja akeh-akeh, amit-amit jabang bayi ngono lah malah karo ngebuki weteng engko. Nggih. Dek ingi kae wis slendro karo an barang iki dikeki pelok. Ya. Wis manut pokoke. Ya. Nenem Kakang Mas? Iya 6 kerok apa 6 ireng apa abang ngono ora? Ora ya Neng. Kang kadulu reroncen malati mengkis Lah napa? aku iki ya ndredeg campur gemeter aku lah napa dereng sarapan? urung blas Nduk ora tenan aku Mas urung kober sarapan urung kober apa nguyuh lah aku urung kesait maliloka tonton Mbak Kakak gue enak ngono? Lah apik kene kok. Lah iya lah apik kene. Kok. Ayo. Piye? Lah iki kok nek astane kleru ndumuk kene mbah lho. Sampean kok ya neko-neko wae. Iki gatekke ngguri iki lho kok aku isin no. Nggih, Mbah Kakung niki keluarga ageng saking Kedawung nggih. Saking Kedawung. Nggih, wilujeng lenggah kanthi sekeca Mbah Kung nggih. Harinawa Buri eneng neh iki sing ndi kuwi, Mang? Harina wangi amung dadi Babontone fantastika Pak, Mbah Kung, nak niki saene niku dununge wong manis napa wong lamis Mbah Kung? Manis Pak nggih. Nek Mbah Kung dununge manis napa lamis Kung? Amis. Biasane piyayi sepuh amis malah. Walah pat lagi kurang isuh dumbah-umbah ngono ya urung emang kok. Dununge wong manis napa lamis? Manis ingkang mahawa Pripun? Lah ledeke wis dadi neh iki kono. Wis lagune manut kono. Ayo Pak Dalang. Manut kono wae, Pak. Lanjut. Oh lanjut. Oh nggih. Oh lanjut. Tenan apa kudu? Aku malah gembreget ya. Ya nyawang anu iki mbuh ngono kok.
Ayo wis. Raketang sak pupuh dikek ayus manut awakmu. Heeh. Lakae wis mrene nyangking kembang melati rino anje tanda ya pinter ya Rambanjine kan. Iya cocok ya iya. Iya, wah rambutnya potongan kaya ngene iki patut iki. Delok banci. Hore, ya Allah banjine ya Allah. Ya iso kongguri iso ngok-ngok ya Allah. Ini pokoknya ganjilan borak kuwi banjine. Genahe tontonan dhisik. Oh iya to Mas ya Allah.
Tur nek nganu padakno karo tekmu iki. Lah ya aku iso nganu piye ya Mas? Aku iso nganu koyo kalah pamor ngono lho Mas karo Banji iki lho. Padahal ya aku wedok asli lho Mas. Lah ya, aku Asli disurai lho, Tenan Banji. apa ora? Asli. Asli ngono ya. Jane. Asli Mas ya aku ngerti ya Allah Banji niki ya rayu deh. Lah iso kece. Wah. Ayo. Di delok kene. Lah sing goblok kok ngono kabeh. Piye ta iki? Jelas ngono apa piye kok? Lah ya bae Banji niki lho Mas kok ayu ya. Banjine nggih Mas nggih. Ya Allah. Ya iki Banji sapa ta Mas? Lho, sing banci jare kene kok kono piye iki? Aku ki wedok. Ayo nang mburi saya. Ngapa? Aja nang guri. Aja nang guri. Lah ngendi? Kong mah liya. Iya. Masa kok gitu iki kong. Jan. Kuning ya. Banjine kuning. Bas. Ya Allah Mas. Jenengane kok ge banci. Oh iya iki. Jenengan ngertos Lah iki semalah ge hawane iki. Mangsaku. Pak jenengan ngertos banci niko artine pun apa? Gak. Lan apa? Barane cilik. Oh iya bener. Bener ya Makane iki. kuning dia ta. Iya, Makane bener iki. wedok ayu ya. Ono. Wedok lagi. Bener ya. Lak kira ngono dicek apa piye ayo. Ayo. Aja Mas. Mangsaku kok. ngene-ngene Apa wedok. dikira iki kene gak wani apa piye? Loh, aku rumangsane aku wani. Bro, lah wani apa ora? Ya ora. Lah nek ora ya jombu-ombu. Yo Pak aku wong apa Mas? Ora. Apa lho Mas? Ora apa-apa. Aku ngerti nang pikiranmu aku ngerti. Piye? Wah, kuwi sikile apa jenenge stalking ratu Pajero to? Oh gak. Ya Ngono ki aja mbok cethake wong aku ya gur ngomong aku cuma kira-kira. blok suta Mas. Lah, Apa-apa tak omongne. Lah kotang terus terang apa ngadang-ngadang? Aku ora nganggo kotang Mas. Wah, lho kuwi ketok gedhi apa? Sampane ora ngerti kok Lah ya wong ketok cethu kok ya. Asli Mas. Tenan oh. Asli ganjelan. Agus. Siapa sing muni Agus mau? Siapa mau sing muni Agus? Kae. Siapa sing muni Agus? Ayo parani. Kok iso nek kowe muni Agus? Nek aku dandan awet iso mau kok kowe wani-wani nyeluk aku Agus. Gus! Mas! Mas Mus! Ya Allah Mas ya Allah. Sik. Ya Allah Mas! Lah kok malah ketemu? Allah sampai ngerti apa ora? Piye? Iki bojoku nomor loro. Lah apa kok? Mas Mus iki. Mas Mus iki bojoku nomor loro. Mas piye Mas? Mas mbak akoni apa ora? Lah piye lagi iki rong dino ra nguli aku lho Yu. Lo. Rong dina ra mulai iki jebule melu aku ora nguli awakmu. Lah aku ra diuli lho, Mas. Gusti Allah. Aku Wong sing tanggung jawab yo ngono. Iki Mas Mus mantuke ning nggonku. Mas Mus kowe kok Wong tenang kaya ngono iki. Oh, iki jebule sing keloro iki. Bojoku nomor loro. Bojoku nomor 1 bar tak pateni Yu. Ya. Wah, layakno lha iki yo payu. Bah. Ora ngono Yu. Sembrono. Bojoku sing nomor 1 tak pateni ki mergo enek sebabe. Lah sebabe piye? Coba sampean dadi aku. Urip bebrayan 3 tahun lho Yu. Bojoku ora iso ngetengi aku tak pateni ngono ae. Sik. Sing Lah iki salah sapa, Mas? sing salah iki bojomu apa kowe? Ya bojoku. Ora iso metengi kowe. Ora iso ngetengi aku. Heeh, Terus tak terus? pateni ngono ae. Sano aku bingung to. Lah kowe kok ya tegel wis kei kepenak enak kok ya malah mbok pateni. Lah aku ora dikene anak lho Mas, sano aku bingung. Aku mara ning Jenawi iki Mas. Aku ngetrene karo gawe sayembara. Heeh. Kagem bapak-bapak sing tasih jomblo. Mas-mas sing kalah pengen njaluk omah lemah mobil tak tukokne Mas. Dadi bojone. Heeh, apa njaluk iPhone tak tukokne. Syaratnya mung siji. Gelem dadi bojone. Ora kuwi Mas. Apa? Iso ngetengi? Iso ngetengi aku. Mangga tasih purun ngetengi kula. Monggo keluarga ageng sing saking Kedawung mbok menawa. Enten sing sanggup mboten? Mbak Kakung kersa, Mbak? Mbak Kakung ngersakne mboten. Emah Mas, aku emah. Sik. Rungeh hemen kowe iki kok. Tak ijol. Aku emah bae kuwi nakal. Masa jare ini tak uncupe ngono ki. Aku ndak suka. Ketoke kuwi mau ki sanggup ngetengi lho. Saya pundi? Iya sing kuwi mau lagi kuwi mau. Tenan lho. Coba ditakoni coba. Niki sanggup ngetengi kula. Heeh. Anu Mas niki garwane pacare. Calone. Urung nikah ta Mas? Ora apa. Alah jono kuwi belum melengkung aman pokoke. Urung milih, anu cek milih umum. Cek milih ora apa-apa kuwi ikhlas. Namine sinten Mas?
Peri ya Allah, mati saya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Lain. Aku gemes nek job tanggapan yang dhuwur gunung gemes ku ra umum Mas. Mergane piye? Lah wonge bagus-bagus. Gonmu kono berarti anak-anak iki. Mas Ferry matur sembah nuwun. Daleme pundi Mas? Sragen. Anu to Mas, sampean nek Sragen ki nganu lewat tanggone aku to Mas. Nganu kan lho Mas, guri pasar. Alah lewat nggon amur ra iso ngetengi kok ya arep piye meneh. Loh, steril Mas. Steril, ora bakal duwe anak. Jadi nek umpama rabi karo aku aman. Aman. Aman Sulaiman pokoknya gitu ya. Iki mau bar terus nasek yu. Iya. Ditelaske sik. Sek. Kok iso gong iso apa iki? Kok iso gong iso apa? Agung iki masku mau. Iki wis udu Agung. Iki kembarane. Sapa sing iki sapa sing kono mau Agung sing iki Aging. Apa Ageng? Kok Ageng to Ageng. Mas? Kok Ageng to Mas? Lah, Anu nami kula Mas. Halah. Wedok. Anu nami kula nggih Pak Bu nggih. Ya, kakonge nang ngenteni ya Allah. Aja ketoke berniat kuwi mau kok. Ah, ya ta. Lah kok di ngene dibiyaki to, Kong. Bek ngono sing nganggo pek ngono lha apa? Rumah sana iki buku pape dibiyaki ngene. Ije Pak Bu, nami kula. Oh, seto Mas. Sik arep kowe selak wong kowe iki bojone Mak Kang Mus kok ya tetep kowe sing kenal lho. Lah kowe ra sentrak ra sida rabi karo aku mergo ngerti aku lanang. Hei! Dina wedok Mas. Yo wedok yo. Ijen nami kula Pak Bu. Kusumane ngayu putri ceples begenggek-wati. Lho. Kebegenggek. Kok guyu apa? Kok guyu iki ngapa lho? Wah syukur sisan ora Kebegenggek, rontok dhewe-dhewe. Kuwi gecukilku. Alah kuwi kok nancep nyang das apa ora? Loh, pantek Mas. Pelarisku ya iki. Makane wis nganggo ipluk. Dadi dedek ceples. Ayo dhewe nggih Bu nggih. Nggih. Tutuk ayo pelek. Elek. Sapa sing ngomong tekek? Oh, terakhir. Ya kuwi. Tekeke ya kuwi. Aja dianiaya. Nah. Wes, Jan, rong dina ra duli kok. Mas Mus. Dino Mas Anglayi aku. Mas Mus, kok nek mantuk adus banyu kembang yo. Kok banyu kembang iki ngapa? Rumah sana iki bangsane demit ngono apa piye kok? Mas Mus lho ilang ning di Mas Mus. Mas Mus. Kalau kayak. Mas Mus. Hei. Kok padha wedi iki ngapa to, Mas? Kuwi iki ora wedi karo kowe, wedi ngisore iki dhuwur kok. Masa? Lah ngene geblak lho. Oh, aku ya wedi nek no, Mas. Entekno sik. Ya entekno sik. Sik, lalu yogane mlayu. Sik, sandale didol. Oh ya Allah, kakoke ya. Ayo lah Ya Allah, matine. gematine ya Allah. Kok kakak salaman riyen. Ya. Ae. Sing nganggo dulit barang iki. Jan. Iya. Krasa apa ora awakmu ngedudulit lit. Anu Mas, rasane kaya pripun kakak? Keri. Wah. Seto. Kok aku piye ngono to, Mas? Karo kakek kaya doyan banci to. Kok kula niki mangko nggo adah soto, Kong. Ora kok doyan banci kowe iki nang ngendikan ya sing gerah. Mangko nggo adah soto. Apa kuwi? Ketoke wedok duwe lato-lato. Mangko Sing duwe. Ya, oke baik. Ya. Iki pasangonku mawar kuning Hei, holo, ya. suwandi Hei, ayo.
matur sembah nuwun. Kaget aku. Senggak piye? Wah gamelane karo cangkemmu banter kono kok. Iki nang gunung, Mas. Nek Dadi nek tempone. Jawa rajane. Wes monggo Mbak Banjine lungguh nggih. Anjir, monggo Pak Dalang mutar katon malih. Wancine Gong nggih saderepun guyon maton kepareng sawetawis keluarga Klowongso manten putri kapundhut foto menika keluarga saking Mbok D Tami Wonogiri kasuwun foto lajeng keluarga Pak D Pardi Karangasem keluarga Lek Yadi Wonogiri lajeng boten kata lompen keluarga Lek Yatno menika kajangan kasuwun berkah pangestu kapundhut foto Mbok D Sisri Sukoharjo Bule Samiyem Solo kalian Le Lasno Klaten piye loro atimu lah loro ati manggone kono kok ndak Lah nyileh atine kene. Apa Mas? Seneng banget dah mergar swiratem. jaluk diambung neh ketok Woi Mas Nangguri. Inje Mas Bayu. dalem jem ceplis Alhamdulillah siang punika saged makarya terbang luar provinsi. Luar biasa Luar gunung pucuk nganti bingung mau dalane. Senyale ilang soalnya. kebablasan Kebablasan. Ya. Alhamdulillah. Untungnya mau ketemu karo wong ulur jagung Mas. Lah kok ngendek aku tak kira arep nawa aku. jebule Lah kok ngono, Mbak mandek sik tak kira. Ya. Pripun Mas? ya lah diayok-ayokne ya Aduh, Mas. ya Lah kok ngomong, nganu mriku buntu. balik putar ya sami ya Lah kok dindek kita kira dinyang ngono lho Mas. Lah kok malu ki bablasan. Alhamdulillah menika makarya wonten tlatah pundi Kang Mas? wonten Plosorejo Plosorejo, Lempung Lempung. Jenawi Karanganyar Jenawi Karanganyar. Alhamdulillah. Menika teng dalemipun Bapak sinten Mas? teng daleme penyanipun Bapak Hadi Sukatmo Samidi Bapak Hadi Sukatmo Samidi. Hamidi. Jan iki mau ra biyen ya Mas. Oh, ya. iya. Pokoke sak apa jenenge komplitan rias koetan. Iya. Iki nek kene apa jenenge gabungan kolaborasi kalian saking napa niki nggih Mas? DP Multimedia DP komplitanipun Multimedia, Ya. nggih, Mas Jan. MC ki lho Mas MC ki lho Mas MC. pemborongnya kayak Mas MC ki lho iki juragan entrane Iki ya juragan. Alah ya. Miki diasto Miki juragan Anu to, CEO. CEO. Anu legunder kaya. Heeh. Nah, nang TV kan CEO Laguna. Nah, iki CEO Legunder. Kowe iki nek waton gelem wae ngono mangsaku. Lah aku ki wong sak wanita nyah-nyah lho, Mas, kok. Jan, anu niki mau ya lho niki komplitan saking jenengan to, Mas. Ana halas. Kene nduk, kene nduk, Nah, kene nduk. Mas, malah golek nggon Heeh, arek bapakne to, Mas. Ngene. kowe yo nyapa ta lah yo wong urung mapan kok yo Iki ya biayaan. biayaan yo kowe kuwi. Kuwi sampel dhuwure kok dilunggone ngono. Lah yo nek amblek yo bar iki mau. Lah turu yo kowe iki wong genah ngerti nek aku lanang ki lungguh ngene, lah nek wedok yo lungguh yo ngene. Pingkup. Lah mulungguh kok yo. Pikirku nek ditampani ngono lho, Mas. Nggih. Jan Dan iki mau ya anu apa saking Ngawi iki gawan kotake Perias Kondian. ya Mas. riasin Dan apa Perias Joni Dasalan. Joni Dasalon Nggih. Mbak Ida Mbak Ida. alamatin di Yayi Anu kiosipun wonten ing nganu Ruko Pasar Gedoro Cepoko Ngrambe Ngawi Jawa Timur Indonesia ya sip to panjenengan wah perkarane mbok ambung ya kuwi mergo tape bojo iki soalnya sabab aku ditangkap. ya Kuwi terbang. ya Iki nek ora bojo gak ngerti angkleh koyo ngene iki lho. Ngerti, arep ngene ya karena aku ra iso. Ora iso. Jajal kowe. ya Jajal kowe. Aku gak wani lek ngono kuwi, asli. Asli. Nggih, kalau niki sampun dungkap siang to, Nggih, Mas. siang. Niki kalender Dedongo kagem Mas manten menika sinten kan? menika Mas mantenipun Mas Febri Setiawan Mas Pep
Febri Setiawan. Mas Febri kalian Mbak? Mereka manten putri Mbak Santi Eka. Mbak Santi Sari. Eka nggih nderek dongke Kang Mas. Nggih. Mugi-mugi anggone bebrayan dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Amin. Allahumma. Amin. Gak krungu Allahumma. Amin. Amin. Ya, semangat Mas. Kene iki langsung trajeng kemawon. Ya. Geguyone kalian Mbak Domas. Ya, Domasnya sini sayang. Domase. Yang cewek maju sini ayo. Yang cewek maju sini. Sing rumangsa cewek maju. Kayak aku ngene iki lho maju. Walah. Pedok. Ya. Ini hadapnya ke sana sayang sini. Oh, kono ora apa-apa. 1 2 3 4. Anu niki dijogetne mboten sabu. Joget. Mumpung kalian apa iki? Panji Oh, Laras. Panji Laras. Joget wedok dhewe apa karo cowoke? Bareng kabeh. Rene le. Baik. Rene. Oke, mumpung iki wis panas. Ya. Hawane iki sumuk, aku dhewe sing sumuk. Tur weliyane masih ndek wau. Pripun? Lagune sing piye? Sing piye mau? Yes apa Sing kri lho. Anu Mas diparingi cinta merah jambu. Rene rada mlumpuk rene kabeh. Rene sini sayang. Mlumpuk rene. Rene. Iya Mas. Panjilan lagi. Aku ki nontone golanmu ki kok ya marah itu. Itu lho Mas, bokongku asli nggih kok nggih. Alah. Ya Allah. La tala. Jamu Sapu demarahe tangan. awet nom. Iya. Panjang Yoswa nggih kok. Iya. Yo. Baru iki kok lak viral. Ya yo. Ganti. Monggo Mas. So, rada tengah rene. So, oh. Rada mundur apa rada mundur? Yo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Rada maju yo. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat. Hangat tuku. Yo, lihat lukisan. Bila berbuah lagi. Kamu saja yang di hati. Yo, aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat tuku. Yo, sing cewek boleh karo pulang. Khusus cewek. Cewek boleh pulang. Khusus cewek. Sing cowok joget sing. Khusus cewek. Yo, so,
vitaminmu. Saiki bare satu barisan. Sing cilik ngarep kene. Sasae barisan satu barisan. Hadape sini. Keji rolu pat. Maju sithik, Dek. Hup. Mau tangannya siap gerak. Oke, jenenge sapa le? Rizky. Aku teko iki kok. Rizky, mau ra gelem joget ngapa to, Riz? Mboten saged. Delok diambung. Rizky hadapnya ke depan Rizky. Sik to ra gelem joget ra iso. Diwarahi apa piye? Lah saiki tak kei pilihan Rizky. Mulai joget apa mulai diambung banci? Piye? Diambung mawon. Ya Bang Bang. Iya. Sise urung. Sise. Joget apa diambung? Diambung panet Mas. Meneh Rizky. tangan siap gerak. Hadap nganu ngiri apa? Hadap kiri gerak. Kiri rene. Nah, tangannya nang pinggangnya Mbak Ceples gerak. Tangan. Sijine kene. Hadapan lurus ke depan. Mas Brono sih. 1, 2. Ya. Sudah mulai Riz. Ya, Aku ki mau lolos. pena kok Mas. Iya. Gelem ya Cus. Kloter kedua. Sebelah. Iya. Nomor loro. Rene. SPP-nya diamanke sih. Tangannya siap gerak. Siap. Siap kok sedakep Siap iki kok piye? sedakep. Loh. Kose. Bola dalah. Pakai wani mulai. Mundur. Mangan bancing lho. Jenengmu siapa le? Ipan. Ipan milih jogetnya apa mulai diambang banci? Mangan bancing lho. Apa Pan? Diambang banci. Mangan bancing lho. Lo pilihannya ki joget apa diambang tangan siap? Wong lanang lemar kok ya aku ngene iki lho. Aku Lanang apa wedok? Wedok. Ra iso toh. Joget apa diambang banci? Ya, malah mapan ya. Mulai apa ning ngene? Mulai yo nak mulai. Diambang neh. Ya aku keri bener sih. Ya. Kose, Yo, mundur. Mundur sik, Bro. Kose. Sudah, mulai tak bualah setel. Buah. Nang kono. Nang kono. Lanangnya metu. Wedok, iya. Jenenge ya kok diledeki ngapa ta, Le? Tangannya siap gerak. Nah, pilih jogetnya. Kalem. Pilih jogetnya apa mulai diambang banci? Manut mawon. Lah iki. Pilih lele cah rekod pilih joget apa diambang banci pisan, Kes? Langsung mulai jadi diambang. Banci. Loh, joget apa diambang? Kose. Kose. Menang. Oh, musuh banci. Lanang apa wedok? Wedok, Mas. Saiki hadapan ke hadap kiri gerak. Kiri. Kiri kene. Tangannya nih pinggangnya Mbak Ceples gerak. Tangan. Lo. Kene. Sijine kene. Kleru kene. Susu kok. Hadapan lurus ke depan. Hadapan ke sini, Le. Maju 1 langkah gerak. Maju. Mundur. Maju 1 langkah gerak. Hadap ke kanan gerak. Iya. Sek. Oh, hilang. Percaya neng di. Hilang. Sek kowe nang kene sek. Awas banci deh, awas. Woi. Yuk. Sitoke lolos. Hilang. Buahmu sitoke lolos. Rasa ucul. Kose, pengen jalur sanggup ora? Jalur sanggup, Mbak Ceples apa sih kagungan damel? Saya bapak sinten Mas wau, Bapak Hadi. Eko, nggih. Bapak Bapak Hadi Sukatmo. Engko kowe sing ngangkat dadi manggala sapa, Le? Sing ngangkat dadi manggala sapa? Iki meneng to siap. Iki lanang. Aja emek-emek. Siap.
Ya we, wani we. Lagi iki lho Lah aku. iya. Cukup dintai manggol lho iki. Senjata makan tuan nek ngene iki. Jaluk sangu ning aku. Jaluk sangu. Mbak Ida. 50.000 rene. Nih cepat sih. Ya. Ya. Dijupukne Mbak sik. asisten dipone duwite sik. Sendale cepat. Dilakono. Reokan Mas siap nih. 50.000 lele. Ya, no. Masa ngono tak cepat sik iki brose. Aku tak warai. Apa to aku wis ora iso. Sik, iki kok nek ngrimpet to kambine. Kambine cepet. Yo. Rompine. Sik, Mas Porono le. Ya Allah Mas dase krowak. Dase krowak. Lah kuwi iki. Lah iya. Kok angin-angin. Digaris kaya. Saiki jare diunjukne. Aja duwo-duwo. Reokan Mas. Oh. Oh, lah dalah. Jare nyawer. Surot. Biro. Reokan. Iso. Di mana sih? Cucuke sik, cucuke. No. Kene hop. Hop. Saya ketemu. Weh, diamanke. Nang tengah, Mas. Nang tengah. Ya, madhep rene. Oh, hey. Oh, Oh, hey. Oh, hey. Oh, hey. Ayo. Iya. Oh. Sorry. yo, piye. Kita iki jadi kayak vitamin C nih. Pengendange. Kita iki tangane wis plak ngene kok ora ditutuk-tutuk. Kowe tak tutuk dhewe lho engko. Asline pengen dicedakin neh kok. Lah ya rumangsane iki lho, wong wanita sing ayu dhewe kaya ngene iki, masa kudu kan kudu diambung dhisik. Nah, iya. Posisi. Ayo posisi. Kalah. Ya lagi dina iki pembusik iki. Lakon apa ri? Masmu sayang. Iya. Ayo le. Apa sih kelapa bumbung? Iki stocking. Stocking enak ulune. Yo. Bener sih. Oi. Yo, siap, koprol yuk. Lo. Wah, Oh, iya. Ayo le, iki kowe. Saya ketemu. Ayo le. Ayo. ayo, Ayo le. Saya ketemu. Oh, ngobrol sih. Ayo le. Oh, ayo le. Aku kesane to. Diapusi ya Allah, alah. Tapi syaratnya siji. Apa? Makanya kaprol lah Mas. Ya. Saiki ora oleh dijipuk nganggo tangan. Oh, nganggo. Nganggo lambe. Weh. Tangane nek guri. Ayo Mas. Nganggo lambe. Posisi. Sik dorono. Ayo le. Yo. Nganggo lambe. Tangane nek guri. Kok saya mundur sih? Yo. Ayo Mas.
ambu. Kok jipuk ora disebul. Ambune piye Mas? Ambune piye? Lah kok tak kok jipuk mluk meneh to lah. Lah ya. Ngono. Aku yo mumet. Wah, delalah. Tak kapan duwer. Ya apa? Bisa aja kudu kena nek ra kena hangus. Oke, Bu. Ye. Ayo le. Siap. Yo. Auri ana di tangan no. Di lambe. Lambeku dikeruak. Lambeku dikeruak, Pak. Pak RT. Pak RT. Kedawung. Iki kok ngono puskesmas lho, Pak. Ya. Pak RT iki ngono 20.000, Pak. Jahitan. Tambani nganggo hidup gede apa hidup cilik? Itu gede Pak, saya biru. Saya biru, Pak. Duh, weh mari. Kudu kuwi lho, Pak. Pak Kiswanto. Terakhir. Yo. Bagi yang memakai atribut warna merah sedikit menjauh. Wah. Wes, Ayo tiga, Mas. tiga, wes, Ayo Mas. Wis mapan Mas. tiga weh. Garingan iki. Weh, lah dalah. Terangkanlah, Hilang duit 50.000 aduh. terangkanlah. Kayak kano, kayak gedang. Mas MC, didulang gedang, didulang pisang. Sudah. Gedangnya mereka. Ora tak gedang-gedangan. Lambeku wis dikeruak. Wis mulih. Biar. Banjine wis bar. Manusia lu 50.000. Wes Mas, sampun matur sembah nuwun. Sampun Ya pateni Allah. Mas. Pateni. Hei. Wes Mas Mus, wes kesel Mas. Ya. Iki diomongi menengo to iki aja kok ngono to. Kowe iki lho diomongi kok. Padune. Jeh, bapak sinten wae Mas? Alah, Bapak Haji. Bapak Hadi. Pak Hadi. Di Hadi. Kok bolormu sing bayar Pak Hadi, sing kagungan kersa. Bolokku Mas. Oh, bolok. Bolokku. Oh, iya. Demen pas nang pasar ketemu Pak Ah, ah. Hadi. Oh. Dadi kanca kental. Ah, Besti. Halo Pak. Ya. Besti Mas. Besti, ya. Pak Hadi. Terus, Pamitan. ya pamitan tarono. Padune. Golek ijolan iki. Halo. Pak Hadi. Gak sanggup to Pak. Kok ngene tok. Oke Pak Hadi kula ceples badhe nyuwun pamit nggih Pak Bu. Pangapunten menawi wonten kinentak lenteng anggen nggih gojekan kalian Do Mas Manggala. Sampun Mas. Iki Sakadang. lakone pengendange Mas Mus. Oh, Lah iya. aku ki wis ngono ki meneng lho. Ono aku wes dah selesai. Gelasnya tadi saya gitu. Wes darono. Mikir. Tak kira gelem mik kuwi. Jih. Alah kaya kecer neh. Yo. Nah, mekeke kaya bar opo. Weh, tadi weh. Kerise. Ya Allah. Yai sing gol fotgot. Lha kok malah teko ngisor. Pamitan karo Mas MC. Kuning. Ya Allah. Ya Allah. Sik kowe iki wedok apa lanang to genahe? Lah. Lambene krowak tenan aku sangka yut cintane tenan lho. Ya Allah tenan to. Lah ki nek ra kowe ya ora lho. Ngono wi kedahe ketokne 50.000. Kone ngomah wae ngono kuwi. Bos lho ki. Sik to Mas, lagi ki lho bos mung meneng ae. Lah iya. Biasane ki bos ra ketang 20.000 ki dikae lho Mas. Lah, iya. Biasane ki ora padahal komplitan lho. Komplitan saka kono lho 20.000 ora metu. Ular. Kono. Ya, nyuwun pangestu. Ya Allah. Ya, Pak RT. Iya. Ora
Mbah Kakung iki meja jelo ambung ki ngatek ping pirang-pirang pada dambel gatel ya. Oke.